tenan telu pamujiku manggiyo rahayu kena yo hati kabare ora iso ora sore mungkin tak solak kawane latihan nungku ngati cak manis antuk nugrahan ning Gusti ora mung jroning impenku iso nyandi latihan mungku suarane opo maneh yen nyawang esame kepasan sekoro matu kalamane ibuku ngati cak manis antuk nugrahan Gusti ora mung jroning